Iya no. Ngatek, wis amono. Hop. Oh, arep Tak pas cocot. Iya. Tet Alon-alon yo, Mbak. menengo. Banyu wangi. Oh, hai. Iya. Padahal teh. Alon-alon teh, hang penting kelakon. Hai. Oh. Lah alah kasep iki nek delok. Oh, celok kowe, oh celok. Oh ya aku mau delok. Iki lho, iki contone. Iki lho. Kone aku iki ning kene. Iki percil. Ayo. Iki lho. Ayo. Wetan. Ayo, Mbak. Wetan. Hei. Hai. Lho teh. Cengok, cengok kowe, cengok. Karek Cengok. Iki lho. Tak. Alas. Angker. Alon-alon yo teh. Livian. Mas.